wong biasa. Betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu ojo guyu-guyu. Trimo gantung nek wit kencur malaria apa malarindu setino rasane sawindu menawa merake guru numpak dokar matune kula wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan riko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngeteki sawah ngeteki kampung Sono ageng duwe gawe. Betul kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu ojo guyu-guyu. Yen urung tak trimo gantung nek wit jeblokan malaria apa malarindu setino rasane bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan riko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung
kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung garam cinta dibakar dalam kaca walaupun tidak kenal yang penting bagi rata garam cinta dibakar dalam kaleng walaupun tidak kenal yang penting geleng-geleng Paradisi Biastro diki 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 Loh, kemana? Oke, terima kasih.